vegetasi pohon karet Andra pohon karet itu merana harus sengon merana lah intinya ya tawon iki ya kalau nang berumah masa di kandang ayam lagi vegetasi ini Andra pohon karet sengon lah kembang terus pohon-pohon biasa ya kayak nang sawah sing pohon biasa terus temen ya kelapa ya kelapa merana akeh kayak pohon biasa jagung merana wong sawah lereng gunung kemulan kayak gunung kemulan nih kayak mendung orang pada genah nek orang mendung genah bolong kita wone nah, sepil nak isine bolong kita wone anyar oke terus yang putih-putihku madu bolong madune melimpah wingi tak doang pertama di wadah pakane nana kan nah ki pring kabeh bolong tuh percaya masuk metu kita sini mana akeh kan anak Andra sengon pohon karet pohon biasa jagung kelapa ki ayame kayak sing kuning-kuning nasi kalian nggo polen nek beli ora nggo kuning-kuning berarti nggo nektar bahan madu nek sing beli nggo kuning-kuning weh polen iki bahan umah iki sing jaga polo wah tangi mbul sawan yuk mangan oh lu mangan sing jaga kowe